nang neraka anake mung banyu sing umop lan anake mung nanah wuk. Jaminane napa niku sajian menune nang neraka niku namung niku hamimau wa ghasaqa, banyu sing umop karo nanah uwuk. Nggo disekecane banyu umope, nggo disekecane nanah wuke. Ya Allah, layadukuna ora mung ngincip tok lho Pak, ora mung ngincip lho Pak. Qur'ane jenengan pahami. Layadukuna ora mung ngincip, tapi ngombe. Dan nek kopi panas awake dhewe ngincip Pak, seruput diincip Pak. Niku diombe. Mboten diincip. Ayo belajar Quran. Layadukuna orang ngincip. Tapi diombe. Nek ngincip lah enak Pak, sithik. Mboten niku diombe. Nanah wuke ya diombekne, banyu umop ya diombekne, ora mung diincip, diincipi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrul Somih, pengasuh pesantren Al-Huda Mugartos Nganjuk, Bapak Khairul Hadi minangkani Ketua Takmir Mushola Baitul Mukminin ingkang tansah kula hormati, para bapak, para rawuh ingkang hadir wonten ing menika dalu ingkang sedaya muga dimulyani karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo saran-saran kawula direni muji syukur datang sanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah kanthi wasa hamdalah muga-muga tansahipun tambah diniwasanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam mugi tansah kunjung datang panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita pinaringan syafaatipun. Amin. Para bapak, para rawuh, sareng-sareng kita nata ati. Kita nata ati, nata niat taqarrub, niat marep datang ngarsanipun Allah. Kanthi netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat sing apik niki urip kula panjenengan sedaya dipun tata, dipun paringi pertolongan dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Para bapak, para rawuh, monggo dibuka malih wonten ing halaman 1851. Bismillahirrahmanirrahim. Pas Bismillahirrahmanirrahim halaman 1851. Summa yaquluna larian sing nomor kalih sangka dhuwur. Pitakoni wong sing manggok nang neraka sing nomor kaping 3. Summa yaquluna nuli padha ngucap sapa wong sing manggok nang neraka, Rabbana ghalabat alaina syuqutuna wa kunna qauman dhalin. Niki Quran. Rabbana do pangeran kula ghalabat nglindih alaina ing atase kula apa sing nglindih syuqutuna pira-pira cilaka kula. Wa kunna lan wonten sapa kula iku kauman dadi kaum dolina kang sami kesasar sapa kaum. Gusti
kula teng mriki dadi wong sing cilaka sebab kula dadi wong sing dolim, dadi wong sing kesasar. Nyapa kok dirasani pas waktu nang neraka rumangsa dadi wong sing kesasar ketika wis mangguk nang neraka. Kok gak dhisik-dhisikke pas mangguk nang swarga, sik mangguk nang donya. Kok gak mangguk nang donya muni ngene. Akhire dhek ndi penjaluk, wong neraka ndi penjaluk, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dzalimun. Rabbana do pangeran kula akhrijna kula aturi ngetokake panjenengan ing kula Gusti kula jenengan tokne Gusti minha saking neraka. Ngoten. Jalukane wong nang neraka niku pengen ditokne saka nang neraka. Dek-dek muni ngene malih fa in udna mongko lamun wangsul sapa kula fa inna mongko sak temene kula iku dolimuna padha sami ngani ngoyo kabeh. Niki dhek pengen dadi wong sing balik saka neraka dan tidak melakukan kedoliman. Besok mulane wong Jawa niku bener. Wong getun niku mangguk nang mburi. Niku bener. Penyesalan itu ada di belakang niku bener. Mulane kula panjenengan niki sadurunge getun besok mangguk nang neraka, ayo saiki ditata timbang ndongane ngono wi nang neraka, ayo saiki ndongane mangguk nang donya ndongane ya Allah jenengan slametne kula dateng saking neraka Gusti. Nek nang donya munine cek ditampa karo Gusti Allah. Tapi kok wis nang neraka munine ngono kuwi gak bakal dinggep karo Gusti Allah. Payujibu mongko jawab ing ahli neraka sapa Allah taala Gusti Allah taala. Jawab Gusti Allah Pak. Isa'u fiha wala tukallimun. Isa'u padha menengo sapa sira kabeh fiha ing dalam neraka wala tukallimu lan apa aja padha guneman sapa sira kabeh. Wis menenge lambemu meneng gak usah ngomong ae. Ngono karo Gusti Allah. Sing ngonone karo Gusti Allah Pak, menengo lambemu lho menengo rasa ngomong ae. Rasakno siksa sing mangguk nang neraka iki rasakno. Ngoten. Bareng ngoten fala yatakallamuna mongko ora padha ngomong sapa penduduk neraka. Wis mengkem cepat. Wis rawani muni apa-apa kan enak 5 Pak. Jalukane penduduk neraka enak 5, sing 4 dijawab karo Gusti Allah, sing sitok ora dinggep karo Gusti Allah. Akhire fala yatakallamuna ora padha ngomong, ora padha ngoceh sapa penduduk neraka badha ing dalem sawuse dikongkon meneng karo Gusti Allah abadan ing dalem selawase. Wis gak muni blas Pak. Wadzalika utai mengkono-mengkono meneng gak muni blas iku ghayatu syiddatil adab katoke banget siksa. Wis meneng cepat, wis meneng cep, wis gak enak sing nggep. Akhire menengi penduduk neraka niku dadi ghayatu syiddatil adab bangete katoke bangete siksa. Layadukuna ora padha ngincipi sapa penduduk neraka. Layadukuna ora padha ngincipi sapa penduduk neraka fiha ing dalem sak jerone neraka bardan ing banyu sing adem. Nang neraka ora enek banyu adem sehingga penduduk neraka ora bakal ngincipi banyu adem. Ana kene jek penak Pak, enek banyu kulkas, enek banyu es. Jek enek sembarang kalir Pak nang donya Pak. Senajan panas kaya apa jek enak ngrasakne segere banyu. Besok nang neraka wis gene banyu adem Pak. Gene banyu adem. Wala syaraban lan ora ana ombenan, wis rene ombenan, wis rene hawa sing adem, rene asine, ora nek ombenan, wis rene sembarang kalir Pak. Illa hamiman kecuali ya mung carang. Enek sing maneh hamiman iki banyu sing umop, enek sing manani carang, ngoten. Kecuali banyu sing umop, banyu sing blukutuk-blukutuk niku lho.
wala wa ghasaqon lan nanah wo nang neraka ora enek panggonan sing adem lan ora enek ombenan nang neraka eneke mung banyu sing umop lan eneke mung nanah wo jaminane napa niku sajian menune nang neraka niku namung niku hamimau wa ghasaqa banyu sing umop karo nanah uwuk nggo disekecane banyu umope nggo disekecane nanah wuke ya Allah layadukuna ora mung ngincip tok lho Pak ora mung ngincip lho Pak Qur'ane jenengan pahami layadukuna ora mung ngincip tapi ngombe dan nek kopi panas awake dhewe ngincip Pak seruput dincip Pak niku diombe mboten diincip. Ayo belajar Quran. La yadukuna orang incip. Tapi diombe. Nek ngincip lah enak Pak. Sedi. Mboten niku diombe. Nanah wuke ya diombe ne, banyu umop ya diombe ne, ora mung diincip, diincipi. Nah niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau anna dalwan lan lamun sak temene sak timbo ming dalikal ghasaki saking mengkono-mengkono tanah wuk walike umpama tanah wuk mau disikuk sak timbo Pak nanah wuk sing manggok nang neraka terus dijikuk sak timbo pirsa nanah wuk nggih nanah wuk niku wis nanah sing paling bajin Pak sing paling basin udun sing paling basin niku nanahe jenenge nanah wuk niku ketika nanah wuk niku dijikuk sak timbo ulqiya terus ditibake dinggekne nang donya ala dunya ing atase donya la akhraqa yakti mongko ngobong apa nanah wuk ahla dunya ing penduduk donya kulliha sekabehane penduduk donya. Ketika nanah wuk niku kok dijikuk sak timbo ae Pak, sak timbo ae. Terus dideleh nang donya, maka penduduk donya niki kabeh kobong, ora ana sing kari Pak. Padahal mok sak timbo. Lah padahal nang neraka niku pirang-pirang timbo Pak. Selautan nanah wuk, segara nanah wuk ora mung timbang. Lho sak timbo ae dikek nang donya ajur mumur penduduke kok. Lah padahal nang neraka niku ora mung sak timbo, tapi akeh timbo. Lho niku ora diincipi tapi Allahu Akbar naudzubillah min. Dadi rasa diterusne Pak. Ayo awake dhewe niki. Kula jenengan ayo sing wis ya wis, sing gung ayo ditata sing apik. Mulane amal kula matur awake dhewe niki ketoke wis kaya wong apik ketoke. Tapi ayo bener-bener diapiki awake, carane ngapiki ayo ditata sangka jerone sehingga jabone ya wis ketok apik, njlalah jerone ya ketok apik. Sing ndelok njaba sapa menungso, tapi sing ndelok jero sinten Gusti Allah. Pun kulama nadojat kuludul pun benjing mawon diterusaken. Jadi neraka diceritane sithik sampai santai. Ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.